Sugeng enjang Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Semoga kita sarengan badhe mlebet wonten ing pangibadah ing Minggu Paskah ingkang kaping sekawan menika lan saderengipun sumangga sesarengan kita ndedonga. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang kawula bekteni lan kawula puji wonten ing dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Matur nuwun Gusti awit ing wanci enjang menika kawula sesarengan saged makempal malih wonten ing dalem kawula piyambak-piyambak. Sarengan kawula badhe mlebet wonten ing pangibadah Minggu Paskah ingkang kaping sekawan. Sumangga Roh Paduka ingkang nunggilaken kawula, ingkang ngiyataken kawula lan nyagetaken kawula sedanten supados pangibadah ing wanci enjang menika saged melampah kanthi sae boten wonten alangan setunggal menapa kemawon. Sawetahipun wiwitan ngantos pungkasanipun pangibadah ing enjang menika kala caosaken wonten ing ngarsa paduka wonten ing Gusti kala Yesus Kristus. Amin. Shalom sedherek enjang. Semoga kita wiwiti ibadah ing enjang menika kanthi ngitung pujian nomor 16. Sumangga. Pangibadah ing wanci enjang menika kita caosaken wonten ing ngarsanipun Gusti lan kita ngageni pitulungan kita menika pinangkanipun saking asmanipun Gusti ingkang nitaken langit lan bumi ingkang boten nate nilar ing pakaryaning astanipun saha ingkang tansah netepi kastyanipun langgeng ing selami-laminipun. Amin. Semoga kita prepare kitung nomor 339. Semoga. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sapasamuan. Amin. Sesarengan kita badhe ngluhuraken asmanipun Gusti, kita badhe memuji kidung pasamuan Kristen Jawi 28 padha setunggal ngantos 3. Sowan mring Gusti. Sumangga kita repekaken sesarengan. Semoga kita
kita ngitung sesarengan ngitung nomor 28. Kita badhe maos ring kesaning angger-angger sedasa perkawis ingkang kapendhet saking Matius 21 ayat 37 ngantos 50. Mekaten angger-angger katresnan ingkang dipun paringaken Gusti kagem kita sedaya. Sira tresna marang Pangeran Allah ira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sepepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Mekaten menapa ingkang dados ringkesaning angger-angger sedasa perkawis. Nggih menika dawuhipun Gusti babakan katresnan. Sumangga Bapak Ibu lan para sederek kita sami niti priksa ing gesang kita sedaya. Menapa gesang kita menika saestu sampun saged nindakaken angger-angger katresnan ingkang dipun paringaken Gusti kagem kita sedaya. Kita ngakeni bilih kathah kalepatan wonten dosa sumela ing sauruting lelampahing gesang kita. Sumangga kita badhe ngakeni dosa lan panerak kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Kita sarengan badhe ndedonga. Duh Pangeran Allah ingkang agung saha wingit, kala sampun sami damel dosa tuwin piawon saha duraka. Menapa malih mbalela dumateng paduka kaliyan nyeleweng nilar pepaken tuwin pranatan Tuhan. Ingkang menika do Allah kawula mugi kersa miyarsakaken pandonga sarta panyuwun abdi Tuhan menika. Saha Tuhan mugi kersa paring pangapunten sakatahing dosa kawula menika. Dene anggen kawula nyaosaken pasambat kawula wonten ing ngarsa paduka menika. Boten adhedhasar kamursidan kawula ananging kalendesan kaluberaning sih palimirma Tuhan kemawon. Amin. Kita badhe ngrepekaken kidung saking kidung pasaman Kristen 50 putus tunggalan kalih. Semoga kita ngrepekaken kidung angka 50 semoga. Kira
Pawartos pangapunten ing dosa. Menawi kita sami ngakeni dosa kita, Allah menika setya duhu lan adil, temah ngapunten dosa kita sarta ngresiki sakathahing duraka kita. Awit dene anggen kita sami kapitulungan rahayu menika amargi saking sih rahmat sarana pitados. Monggo toipun boten saking kita, nanging saking peparingipun Allah. Syukur dumateng Allah, awit saking sih peparingipun ingkang boten kenging winiraos. Amin. Kita badhe ngrepekaken kidung pasaman Kristen 68 potos tunggalan kalih. Pujian nomor 28 semonggo. Pangandikanipun Gusti saking Yohanes sedasa ayat 1 dumugi 11. Pangan kang utama. Satemen-temene pituturku marang kowe, sapa kang mlebu ing kandhang wedhus ora metu ing lawang. Nanging meneh ing tembok iku maling utawa rampok. Balik kang lumebune metu ing lawang iku pangone wedhus. Iku kang diwengani dening kang tunggu lawang sarta wedhus-wedhuse padha nilingake swarane lan dheweke tumuli ngundangi wedhus-wedhuse manut jenenge dhewe-dhewe sarta banjur digiring metu. Menawa wedhuse iku wis diwetokake kabeh, dheweke lumaku ing ngarep lan wedhuse padha ngetut mburi. Marga wedhus mau niteni swarane. Nanging wong liya mesti ora ditut mburi, malah ditinggal mlayu merga wedhus-wedhus iku ora wanuh marang swarane wong-wong liyane. Pasemon iku dipangandikaake dening Gusti Yesus marang wong-wong mau. Nanging padha ora ngerti tegese pangandika iku. Gusti Yesus tumuli ngandika meneh, "Satemen-temene pituturku marang kowe, yo aku iki lawange wedhus-wedhus iku. Sakehe wong akeh tekane sedurunge aku iku maling lan rampok. Lan wedhus-wedhus iku ora padha ngrungokake marang wong-wong iku. Aku iki lawange, sapa kang lumebune metu ing aku,
iku bakal kapitulungan rahayu sarta bakal lumebu lan metu apa dene bakal nemu pangonan. Malah iku tekane mung ngarep nyolong lan nyembelih sarta nyirnakake. Aku iki teka supaya wedhus-wedhus padha duwe urip kanthi kaluberan. Amin. Saderengipun kita ngegilut pangandikanipun Gusti, sumangga kita badhe munjukaken pandonga syafaat kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Sumangga kita sarengan ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang dedampar wonten kraton swarga langgeng. Allah ingkang kawula bekteni, Allah ingkang kawula puji wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Matur nuwun Gusti, ing wanci enjang menika sesarengan kawula saged ngibadah malih sanadyan kawula tasih ngibadah wonten ing griya kawula piyambak-piyambak. Ananging kawula pitados Roh Paduka ingkang suci ingkang tansah nuntun lan berkahi lan tansah nunggilaken kawula sedaya nglangkungi Roh Paduka ingkang suci. Saderengipun sarengan kawula badhe nglajengaken pangibadah ing wanci enjang menika Duh Gusti. Kawula sarengan badhe munjukaken sedaya pandonga syafaat kawula. Paduka tansah berkahi pasamuan GITC Jepara Pepanan Yogyakarta ingkang wonten ing pundi-pundi panggenan. Ingkang sakmangke ugi nembe ibadah lan ingkang sakmangke ugi kedah nyambut damel saking dalemipun piyambak-piyambak, ingkang sakmangke ugi kedah sinau saking dalemipun piyambak-piyambak. Awit wabah pandemi Corona 19 menika Gusti saestu dadosaken gesang kawula menika berubah. Dadosaken cara hidup kawula menika benten kalian biasanipun. Ananging kalau pitados Gusti, tuntunan lan pangrimat saking Paduka tansah Paduka rentaken wonten ing gesang kawula. Paduka tansah ngregem gesang kawula kanthi asta Paduka ingkang kebak kuwaos. Lan kalau pitados Paduka mboten nate negakaken wonten sedaya perkawis ingkang nembe kawula lampahi wonten ing pandemi Covid-19 menika Gusti. Paduka tansah paringi ayem tentrem, Paduka tansah paring kesehatan, Paduka ugi tansah paring kegiatan, Paduka tansah paringi kreativitas anggen kawula saged makarya saking griya kawula piyambak-piyambak. Langkung-langkung kagem jemaat ingkang sakmangke secara ekonomi terdampak. Duh Gusti Paduka paringi kreativitas dumateng kawula sedaya supados kawula sedaya saged ngrigenaken menapa ingkang kedah saged kawula ubetaken kangge nyekapi kebutuhan saben dintenipun. Duh Gusti kawula pitados Paduka tansah berkahi, Paduka tansah nuntun gesang kawula lan Paduka mboten nate negakaken wonten ing gesang kawula sedaya. Paduka ugi tansah berkahi para lare-lare ingkang samangke ugi sinau saking griya awet kahanan virus corona 19 menika Gusti. Paduka paringi kesabaran lare-lare kawula, Paduka paringi kecerdasan, kepinteran lan ugi kreativitas menghadapi masa pandemi Covid-19 menika. Kalau ugi caosaken Gusti sedaya kebutuhan kawula wonten ing ngarsa Paduka. Kalau pitados Paduka tansah nyekapi menapa ingkang dados kebutuhan kawula lan kalau pitados Paduka tansah nuntun lan berkahi gesang kawula sedaya. Kalau gicaosaken situasi pandemi Covid-19 menika wonten ing ngarsa Paduka, Paduka berkahi, Paduka paringi kegiatan kagem sedaya elemen bangsa lan negara Indonesia menika anggen ngadepi pandemi Covid-19 ini. 19 menika. Ketaatan kangge taat protokol kesehatan ingkang sampun dipun keluaraken dening pemerintah saged segenap masyarakat Indonesia dipun taati supados pandemi Covid-19 menika cepat berlalu lan kehidupan saged kembali normal. Kalau ndedonga kagem sedaya para medis, tenaga medis ingkang wonten rumah sakit, puskesmas lan klinik-klinik ingkang berjuang kangge ngadepi pandemi Covid-19 menika Gusti. Lan ugi sedaya daya lan upayanipun kangge nyarasaken para pasien ingkang sampun terpapar virus corona menika.
Paduka tansah berkahi para tenaga medis, para medis menika Gusti. Supados Paduka paringi kesehatan, Paduka paringi kesabaran, lan Paduka ugi paringi perlindungan. Lan kawula pitados Gusti, pandemi Covid-19 menika segera akan berlalu lan gesang kawula saged kembali normal seperti sedia kala. Lan sautaipun Gusti, kalau caosaken gesang kawula wonten ing ngarsa Paduka, bangsa lan negara kawula wonten ing ngarsa Paduka. Kalau pitados Paduka tansah nuntun lan berkahi, Paduka mboten nate negakaken sauruting lelampaing gesang kawula. Paduka tansah ngregem wonten ing asta Paduka ingkang kebak kuwaos. Mengkaten Gusti, pandonga lan panyuwun sarta pasambat kala menika. Sawetahipun kala caosaken wonten ing ngarsa Paduka, wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Kita badhe maringi pisungsung ingkang sampun kita cawisaken saking griya kita piyambak-piyambak. Pisungsung saged dipun kintun nglangkungi nomor rekening ingkang wonten layar utawi saged dipun simpen langkung rumiyin utawi menawi Bapak Ibu lan sederek ngersakaken pisungsung menika badhe dipun ginakaken kangge mbantu sederek-sederek ingkang sakmangke nembe nandang susah amargi pandemi Covid-19 menika sumangga saged dipun sumbangaken utawi dipun sisihaken kangge membantu korban pandemi Covid-19 menika. Sumangga kita sarangan memuji asmanipun Gusti nggih menika saking Kidung Pasamuan Kidung Pasamuan Kristen Jawi 180 dosa gangsal padha setunggalan kalih. Sumangga kita repekaken. Kita misungsung kanthi memuji asmanipun Gusti 180 dosa gangsal. Sumangga. Kita badhe ndedonga kagem persembahan ingkang sampun kita caosaken wonten ing ngarsanipun Gusti. Semoga kita ndedonga.
Lho Gusti mekaten menapa ingkang saged kawula caosaken wonten ing ngarsa paduka nglangkungi berkah ingkang sampun paduka rentaken wonten ing gesang kawula kalebet ados Gusti pisungsung menika saged nyekapi kebetahan peladosan wonten ing gereja kawula langkung-langkung Gusti nglangkungi pisungsung kawula menika saged dados talangipun berkah kagem sederek-sederek kawula ingkang sakmangke nembe betahaken akibat pandemi virus COVID-19 menika. Sumangga paduka suciaken pisungsung kawula lan paduka ugi tansah berkahi wonten sauruting lelampaing gesang kawula supados nglangkungi pakaryan lan pandamalan kawula piyambak-piyambak saged dados talangipun berkah kagem keluarga lan gereja kawula. Lan sekedhap malih kalau sarengan badhe ngegilut sabda paduka berkahi nglangkungi roh paduka supados nglangkungi sabda paduka menika saged nyataken gesang kawula anggen kawula ngetut wingking paduka wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Sugeng enjang Bapak Ibu. Pripun kabaripun pawartosipun? Tentunipun sehat ya. Tentunipun kalau pitados kita sampun kangen ibadah wonten ing gereja. Lare-larene pripun kabaripun wonten ing dusunipun piyambak-piyambak? Sampun gabut napa dereng? Mesinipun wis do gabut ya, kanca-kanca. Ananging pandemi virus COVID-19 menika tasih mlampah lan dadosaken kita dereng saged kekempalan wonten ing gereja malih. Lan sumangga kita tansah nunjukaken pandonga kita lan kita ugi tansah taat protokol kesehatan ingkang sampun dipun paringaken pemerintah dumateng kita kangge kita sedaya supados kita saged taat tetap untuk menjaga jarak, memakai masker, sebisa mungkin bekerja dari rumah, sebisa mungkin belajar dari rumah sehingga pandemi COVID-19 ini boleh cepat berlalu dan kita semua boleh kembali menjalani kehidupan kita seperti sedia kala. Kita boleh berkumpul di gereja, kita boleh bersekolah di sekolah kita masing-masing, kita boleh kuliah di tempat kuliah kita masing-masing, bekerja di tempat kerja kita masing-masing dan seperti itu ya. Lan semoga sekarang kita badhe kegilut sabdanipun Gusti. Tema ingkang dipun siapaken inggih menika Yesus adalah pintu kehidupan. Gusti Yesus menika korinipun gesang. Menawi kita gatosaken sakmangke kathah kori utawi lawang omah kori griya ingkang katutup rapet lan kakunci awit sawetawis wekdal boten purun nampi tamu, boten purun nampi daya. Sampun ugi kathah regol utawi pintu masuk dusun-dusun dipun palang utawi dipun alang-alangi supados para daya utawi para tamu menika boten saged mlebet, boten saged keluar masuk wonten ing dusun. Kebijakan menika dipun terapaken awit njagani supados virus COVID-19 menika boten mlebet, boten terpapar wonten ing griya kita utawi ing dusun kita. Artosipun kori menika dados pengaman lan penyekat supados warga menika nggadahi raos aman saking ancaman terpapar virus COVID-19. Kula boten mangertosi situasi lan kondisi wonten ing daerah Pati, Kudus, utawi Jepara menapa dusun-dusun menika dipun paringi palang supados tamu ingkang keluar masuk menika saged dipun kendhalikaken. Menawi teng Jogja kathah dusun-dusun ingkang dipun palang supados saged mengendalikan keluar masuknya tamu, terpantau siapa yang masuk dan siapa yang keluar. Bapak Ibu dan Saudara ingkang dipun tresnani Gusti, gegayutan kalian tema kita inggih menika Gusti Yesus menika korinipun gesang. Nyebat Yesus menika kori
menawi kita nyebat Yesus menika kori, Yesus adalah pintu, menika mboten saged dipun pisahaken kalian sebutan Gusti Yesus menika pangen. Gusti Yesus itu gembala. Yesus adalah gembala. Awet kori ingkang kasebat menika menunjuk kepada pintu utawi kori kandang kangge mendo. Kori utawi lawang kandang menika nggadhahi dua fungsi. Sami kalian lawang ana ing omah kita utawi lawang ing omah kita utawi kori ing griya kita sepisan fungsinipun kangge keamanan. Ingkang kaping kalih fungsinipun kangge keluar masuk atosipun menika mujudaken relasi utawi sesambetan. Atosipun menawi kita gatosaken lawang utawi pintu utawi kori menika saged dados penanda lan pembeda identitas kita kalian tiap enjawi griya kita. Pintu menjadi lambang kenyamanan ataupun keamanan diri di dalam rumah, di dalam komunitas, sekaligus keramah tamahan ataupun kebencian diri terhadap orang di luar pintu atau di luar komunitas kita. Nyaman lan aman awit identitasipun sami utawi yo isih dulur lah, isih kanca lah, padha-padha gerejane. Dados gade sesambetan, gade relasi, duwe hubungan sing cedhak. Penghubung kalian donya saged dadosaken kita menika bersikap ramah, ananging ugi saged nggethingi tiyang wonten ing sak jawinipun griya utawi komunitas kita menika, utawi wonten ing luar komunitas gereja kita menika. Menawi kita gatosaken Gusti Yesus dados kori gesang kita menika gadhahi artos, mempunyai arti ingkang sepisan. Gusti Yesus menika dados identitas gesang kita. Menawi kita maos wonten ing ayat kaping 9 kalau badhe waosaken wonten ing basa Indonesia. Akulah pintu. Barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat. Dan ia akan masuk dan keluar dan menemukan padang rumput. Identitas kita menika, ya menika identitas warganipun kraton Allah. Saged dipun bandingaken wonten Yohanes 17. Identitas pengikut Kristus ingkang kasebat Kristen menika mboten namung identitas ingkang wonten KTP atau sekedar tertulis agama kita Kristen di KTP. Identitas Kristen menika ugi identitas warganipun kratoning Allah, identitas sebagai warga kerajaan Allah. Nggih menika warganya hidup di dalam shalom dan menghadirkan shalom wonten ing sauruting gesang kita. Dados griya utawi gereja kita menika identitasipun mboten namung ketingal saking bentukipun, fisikipun, ananging ketingal nglampungi sesambetan kita wonten ing sakjroning komunitas. Kelihatan dari relasi kita di dalam keluarga kita, di dalam komunitas kita. Jadi tidak hanya berbicara fisiknya saja, bentuknya saja. Rumah orang Kristen itu harus ada tanda salibnya. Gereja Kristen itu harus ada tanda salibnya. Bangunan Kristen itu harus mencirikan seperti ini, seperti itu. Tidak hanya seperti itu, tetapi juga situasi yang ada, relasi yang dibangun di dalam keluarga, di dalam internal gereja.
menika dadosaken identitas kita menika saged ketingal. Menapa kita menika gesang wonten ing kerukunan, gesang wonten ing perdamaian, gesang wonten ing katresnan ingkang dadosaken identitas Kristus menika ingkang kita tampilkan atau identitas Kristus itu yang kita tampilkan sebagai ciri warga kerajaan surga, sebagai ciri bahwa kita adalah orang-orang yang diselamatkan, sebagai ciri bahwa kita masuk melalui pintunya Yesus. Kita tidak melompat, tetapi kita masuk melalui pintunya Yesus. Sehingga identitas dengan kedah kita wujudkan yang menika identitas wonten ing Sang Kristus. Dados melalui identitas ingkang kita tampilkan menika benten kalian identitasipun Kristus Yesus. Nah, ingkang badhe kita koreksi menapa gesang kita menika sampun menampilkan identitasipun Kristus. Menika wau kerukunan, perdamaian, katresnan. Menapa justru gesang kita menika gesang yang berantakan. Gerejanipun sok padu, rebutan donya, rebutan kekuasaan. Lan identitas menika sak mangke ingkang ketingal, kata ingkang ketingal. Gereja menika keluarga-keluarga Kristen kata ingkang berantakan, gereja berebut kekuasaan, gereja berebut harta. Menapa menika ingkang bagi kita tinggalaken sebagai identitas kita, sebagai identitas warganipun kerajaan Allah. Ingkang kaping kalih Bapak Ibu, Gusti Yesus menika ugi dados penghubung kita, penghubung keselamatan kita, lan penghubung wonten ing donya. Dados menawi kita mlebet wonten ing korinipun Gusti Yesus, menika dadosaken kita selamat, dadosaken kita nggadahi keselamatan, mempunyai keselamatan. Ananging kita ugi ngantosi menawi Korin menika juga menghubungkan kita dengan keluar, artinya menghubungkan kita dengan dunia. Saestu Bapak Ibu, kedah kita imani, kita yakini, kita menika leres warganipun kraton ing swarga. Ananging kita ugi taksih dados warga dunia. Kita masih warga negara Kesatuan Republik Indonesia. Kita masih butuh makan, kita taksih remen ngemol menawi sampun buka, kita taksih remen piknik, kita taksih nyambut damel, kita taksih sekolah, atau sipun kita masih berelasi dengan dunia ini, kita taksih nggadahi sesambetan kalian donya menika. Lan ingkang kedah kita gantosaken menawi sesambetan kalian donya menika, kita badhe waos wonten ing ayat 3 lan sekawan. Kalau badhe waosaken wonten ing bahasa Indonesia, untuk Dia penjaga membuka pintu dan domba-domba mendengarkan suaranya, dan Ia memanggil domba-dombanya masing-masing menurut namanya dan menuntunnya keluar. Jika semua dombanya telah dibawanya keluar, Ia berjalan di depan mereka, dan domba-domba itu mengikuti Dia karena mereka mengenal suaranya. Sesambetan berelasi kalian donya menika kedah manut lan peka utawi tengen kalian swantenipun pangen kita, nggih menika Gusti Yesus. Menapa ingkang dipun ngendikaaken, menapa ingkang dipun dawuhaken pangen kita kedah tengen utawi peka. Sampun ngantos Bapak Ibu, donya punika, dunia ini meninabobokan kita, lan kita mboten peka lagi, kita mboten tengen malih kalian swantenipun pangen kita. Kita tidak lagi menjadi peka terhadap suara gembala kita,
awet kathah swara-swara ing jawi ingkang saged mengaburkan swantenipun Gusti. Banyak suara-suara di luar yang bisa mengaburkan suara Gembala Agung kita Yesus Kristus. Menawi kita gagal fokus lan boten nengenaken dawuhipun Gusti, saged ndadosaken kita kelangan marginipun Gusti, mlebet wonten kori ingkang tumuju wonten ing karisaan lan saged nemahi kita. Dados Gusti menika nuntun kita wonten ing sauting lelampahan gesang kita. Gusti Yesus menuntun kita menuju ke padang. Ya, padang rumput itu tidak selalu hijau, padang rumput juga seringkali gersang. Dan baik di padang rumput yang hijau, tapi padang rumput yang gersang. Kata suara-suara yang saged ngaburaken, ingkang saged membuat kita terbuai, lan kita nyupeaken, lan kita mboten peka malih terhadap suara kita, terhadap suara Gembala kita. Kita gagal mengenali suara Gembala kita. Terus Bapak Ibu lan para sederek, gesang kita menika, kita pitados menawi kita menika warganipun kratonipun swarga. Ananging gesang kita tasih wonten ing donya. Kita kedah gadai sampetan. Kita kedah gadai relasi yang sae kalian dunia. Ananging rambu-rambunipun Gusti, suaranya Tuhan harus sungguh-sungguh kita dengarkan melalui firman. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun berkahi Gusti, pintu utawi kori menika boten sekedar hiasan utawi pemanis bentuk rumah. Menawi kita gatosaken, pintu menjadi pelindung rumah kita. Menawi badhe tilem menika sok bojone kula menika matur ngeten, Pak, lawange wis dikunci apa durung? Artinya pintu menika nggadahi fungsi pengaman. Ananging kori ugi dados margi kita menawi kita badhe medal saking griya kita. Sinten to kita ingkang badhe kerasan menawi kita dipun kunci terus menerus wonten ing griya kita. Wonten ing situasi pandemi menika, wonten ing wulan-wulan menika sampun sewulan langkung kita tansah wonten ing jero omah. Kita senantiasa masih berada di rumah. Kathah tiyang ingkang bosen, bahkan beberapa orang mengalami gangguan mental gara-gara harus berada di rumah terus menerus. Artosipun pintu menika jalan dalam berelasi kita dengan orang-orang yang berada di rumah. Dados Bapak Ibu lan para sedherek, pintu menika nggadahi fungsi pengaman, juga mempunyai fungsi untuk menghubungkan kita berelasi dengan orang-orang di luar. Dan sebagai penyeimbang kita adalah Yesus Kristus sebagai fokusnya. Pintu itu adalah Yesus, dan sekaligus gembala yang menuntun kita ketika kita baik berada di dalam kandang atau berada di luar kandang. Yesus adalah pintu kehidupan. Juga tidak hanya sebagai pemanis kandang kita saja. Boten namung hiasan salib lan pernak-pernik kekristenan kemawon ataupun tulisan-tulisan manis ayat-ayat Alkitab. Ananging ugi lan langkung utami inggih menika ngetingalaken identitas kita minangka umatipun Gusti Allah ingkang kaiket wonten ing persekutuan kalian Allah Rama ingkang kedahipun kita hadirkan boten namung wonten ing griya utawi gereja kita. Identitas kekristenan itu tidak hanya di rumah atau di gereja. Ananging relasi kita dengan orang-orang di luar, relasi kita dengan dunia, gesang kita bermasyarakat, hidup bermasyarakat juga perlu memperlihatkan identitas. Dan mari kita juga belajar ketika berurusan dengan dunia ini, kita harus mengerti dan memahami menawi identitas
lan sensitivitas atau kepekaan kita terhadap suara gembala kita harus terus kita jaga. Sampun ngantos gesang kita menika modho rupa kalian donya menika. Identitas meritu tidak hanya menunjukkan siapa kita, tetapi juga harus kita tampilkan identitas kita dimanapun kita berada. Saya akan menutup dengan sebuah kisah. Saya pernah melakukan perjalanan dari Palembang ke Jepara. Kebetulan saya harus nyetir sendiri bersama dengan seorang teman. Kalsan Okda menikah tahun 2011 kalau tasih manggi menteri Jeporo langsung saking Palembang menuju wonten Jeporo kalau lan rencang nglangkungi jalan tol awit langkung cepet nadyan secara biaya langkung awis lan wonten ing sauruting jalan tol menika awit saya mboten gatosaken rambu-rambu lalu lintas kawula mlebet wonten pintu tol ing kota Jakarta lan medal wonten ing kota Jakarta Lama muter-muter dangu sangat anginipun badhe medal malih wonten ing jalan lan anginipun muter-muter lami saged menemui kembali pintu tol dan kami melaju lagi di jalan tol. Dan artinya Bapak Ibu, ceriyos menika sejatosipun ngemutaken kita menawi kita mboten gatosaken rambu-rambu lalu lintas saged dadosaken kita keblasuk utawa klentu milih kori keliru memilih pintu. Seharusnya kita masih lurus tapi kita memilih pintu keluar. Gesang hidup ingkang kita lampahi ugi kedah kita gatosaken kanthi tumemen. Awit menawi kita mboten gatosaken rambu-rambu saking pangen kita nggih menika Gusti Yesus piyambak, kita badhe klentu mlebet kori ingkang dadosaken kita nemahi kacirakan. Identitas kita menika inggih wonten ing Gusti Yesus ingkang dados kori gesang keselamatan. Korinipun Gusti menika kejeng identitas ugi nedahaken sesambetan kita kalian donya. Identitas lan sesambetan kalian donya menika namung wonten ing Gusti Yesus piyambak. Dados penyeimbangipun menika Gusti Yesus. Semoga Bapak Ibu kita saestu mitados menawi kori atau pintu kehidupan adalah Tuhan Yesus sendiri. Baik di dalam kandang ataupun di luar kandang, identitas itu terus kita wujudkan dan tampil. Dan juga mari kita belajar untuk terus peka terhadap suara gembala kita Yesus Kristus. Biarlah pintu kehidupan di dalam Kristus Yesus itu terus kita imani sehingga perjalanan kita bersama dengan Yesus akan menuju kepada pintu keselamatan. Amin. Gusti Yesus berkati. Semoga kita sarengan ndedonga malih. Gusti matur nuwun sabda paduka sarengan sampun kawula gegilut. Sumangga roh paduka ingkang suci ingkang saestu nyagetaken kawula mangertosi lan nglampahi menapa ingkang dados kersa paduka. Langkung-langkung do Gusti. Sabda paduka ing wanci enjang menika ngemutaken kawula malih menawi namung Gusti Yesus piyambak ingkang dados korinipun keselamatan kawula. Lan kalau pitados nglangkungi korinipun Gusti menika kawula badhe nemahi keselamatan, kawula ugi nemahi katentreman, kawula badhe nemahi katresnan kan lan kaluberan wonten ing gesang kawula. Sumangga Gusti gesang wonten ing Gusti kalau Yesus Kristus saestu saged kawula tampilaken sebagai identitas lan identitas relasi kawula kalian tiyang sanes supados menapa ingkang kawula tindakaken saestu miturut menapa ingkang dados pangandika Tuhan kemawon. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.
Bapak Ibu lan para sederek, sumangga kita sesarengan badhe ngakeni menapa ingkang dados iman lan kapitadosan kita inggih menika pangaken pitados Rasul setunggal. Kalau pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitaken langit kalian bumi. Kalih inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganting Gusti kawula. 3. Ingkang kabobataken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Sekawan. Ingkang nandhang sangsara nalika jumnipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasyarikaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan gangsal ing tigang dintenipun wungu malih saking antasipun tiang pejah. 6. Lajeng sumangka dhateng swarga pinarak wonten ing tenengipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. 7. Saking ngriku inggih badhe raipun ngadili tiang gesang kaliyan ingkang pejah. 8. Kalih pitados dhateng Roh Suci. 9. Kalih pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalanipun para suci. Sedasa punapa dene pangampun dosa. 11. Tanginipun raga. 12 sarta gesang langgeng. Amin. Semoga kita ngerti hitung pasamuan lami nomor 28. Semoga. Bapak Ibu lan para sederek, pangibadah sampun rampung lan sumangga sesarengan kita badhe nampeni berkahipun Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus lan sihipun Allah, tuwin patunggalanipun Roh Suci wonten ing kita sapa samuan. Amin. Salajengipun kita tutup ibadah kanthi hitung sesarengan 351 semoga.